Apa? Iki mbok menawa Pak Haji Sukron urung kondur ya, Bu. Nah. Jane Mas Bambang Mas Kangkong kok gawakno pelawak sapa ta sapa aja klithik nama aja kluthuk. Alah rasa Mas tak ngekeki ragat pun to. Mengke mawon lawake Mbah Jo Sukron mawon iki. Lah iya. Ya turi tindak panggung ora ketang seklimah rong klimah. Wong jenenge Mas Bambang iki ya wis keluargane amake dhewe, Pak Jiono ya dadi keluarga. Mula bengi iki ora usah kemrungsung-kemrungsung, ora usah dadak piye-piye watone iso dadi hiburan sing padha mirsani. Oh, ngono slendro ya. Nah. Monggo Pak Haji. Nah, Pak Haji Sukron Suwondo. Nah, ya. Yo, tung tak tok. Ya, Jawa Timurane. Ya, ya. Yo. Jiono kagungan garsa. Jane ndak patut nek dadi dalang ruwat, dadi dagelan malah apik. Raimo asu. Monggo Cak Jo Sukron. Nyuwun mring Kang Maha Kuwasa. Atut runtut slami laminnya. Ngono-ngono Allahumma amin. Jenengku sapa Mas? Cak Jo Sukron. Ya raturan. Adike ya kenthuk, kakange ya kenthuk. Ya Mas Pur lenjene jolondot njaluk. Njaluk disepak raine. Jolondot iki rada kenthuk ya. Lah iya ngalah. Rukun Islam limang perkara ayo padha ditindakno. Kang sinembah among zat kang maha murah kita percaya njeng Nabi Muhammad utusane Gusti yo ditindake minangka srana sambung Isa subuh zuhur asar lan maghrib minangka srana nyedak mring Kang Maha Kuwasa.
padha papat poso nyegah nafsu ning hawa nadyan sadina ayo lakonono kanggo gedhekke rasa tapa salira marang dulur kang uripe ngrekoso lunga kaji lamun to nyambadani aragate ana dasarnya sembodo mulih kaji antuk gelar haji mabrur ganjarane nyata suwaraga cekap semanten yatur kula sae lan boten monggo rasa wong selendem karo gendera ndak akur. Panen musuh niku. Sing diturne iki lho kok siji diturne ngono kono kok 5. Eleh beling. Alhamdulillahirabbil alamin. Jenengan sampun saged tindak nang Singosari. Nggih. Le calang kan wis suwi to, Mas? Wah, pun dangu niku Mas Bambang nek dawuh. Mes setahun. Nggih. Ge apa-apa dek semono le pitunge jek murah, apa-apa jek murah. Lek mriki niku mboten pados napa-napa kejawi ngraketaken pasederekan. Kula kecilik nggih sing momong nggih Om Bambang Sucipto. Jenengan tinggali dalang pendak bengi. Iya. Niki tondo matur nuwun kula kali Om Bambang Sucipto, Pak Jiono. Nggih sowan kula mriki pun mboten mikir perkawis napa-napa kangge sono ngraketaken silaturahmi. Ngaten to, Pak? Iya, kabeh lek balik nganti tekan lakone barang iki lek bapak mbiyen nglakokne ngono ijik SMP kelas 2. Napa nggih? Nggih. Lakon ngeten iki, Pak? Jati Sampurna. Oh. Kowe karek dilatih. Mas Ardi yang gujeng ae wae. Lha pancen ya ndoke lho, Mas. Lah, nuwun sewu, Pak. Nek kula niku manggen teng Solo. Kok kula nganti nerokne lakone Pak Anom Surata, sanggite Pak Mantep Sudarsono, sanggite Pak Purba. Kula kaya dene bunuh diri. Iya. Mila sing kula beto sanggite panjenengan, banyol-banyolane panjenengan sing mriko mboten duwe. Ngoten. Dados asine kepinter panjenengan menika kecerdasan panjenengan kula dol teng Solo. Asline niku. Harus. Kudu ikhlas lho jenengan Pak. Iya. Edan ora ikhlas. Nggih. Ning Jakarta disegat terus kok. Angger ngomoni apa kae dhuwit dingklik teman wanita sing ora apik disithik kaya Pak Kangko. Batin matamu kabeh wis didhisiki Pak. Lah ya malah puas lho Mas, malah bangga. Alhamdulillah. Berarti nggih ngoten nuwun sewu neng Solo niku nggih cara nuwun sewu nggih. Cara tembunge kasar niku bersaing. Niku malah luwih ketat wonten ing Solo. Oh iya. Mergo mriko dalang-dalang wah luar biasa. Zaman semanten sih Pak Anom Surata, Pak Mantep, Pak Purba, Mas Bayu Waji. Durung sing teng Klaten, durung sing Sragen. Lah alhamdulillah nggih kanthi ilmu-ilmu ingkang sampun kula sesep nalika kula nderekaken Bapak pendak bengi kula nderek Bapak niku nuwun sewu sanggit lan banyolan niku iso mlebu dhewe teng utek ngoten lho Pak. Iya ta yang ini ya enak sing dina-dina jejak tibake ndak dadi dalang ngono ya enak. Wonge ya teko. Akhirnya dalang manten alhamdulillah. Aku mboten ngerti nek arahe dalang manten ngono kuwi. Ning malah kuwi menang merubah wasis ora tau dikuyo-kuyo karo sing nonton. Mergo undangan liyane manut karo MC pun mboten wonten sanesipun. Leres. Nggih. Kondolang pisan malah kudu semaput ngoten. Ora kudu wis. Wis to. Sampun.
bar dadi celuk-celukan. Oh, apa eseng-beseng. Ya nggih. Niku. Lho, Mas Kalingga rumiyin kula tasih asring Mas Ardi dateng Kepuh. Nggih mriki Malang kelayatan. Kula niku kalih kanca-kanca Malang kerawitan Malang dipun engko Pak Wondo ngendang. Ngendang jujur bau gini tak entok dulu tok deh. Arep mlebu pareanom iki jek cilik. Pak ngek. Salah. Beh. Berarti niku cekak anune sing pertama kali dijak teng panggung niku Mas Kalingga niku nggih. Wah, sampun. Pak ngek. Kula ngadeg wis kerisan macak wong ngendang talu niku. Terus nyanggene tegalan ngono. Ayo, renek banyu mudar kowe. Heeh, godhong-gedhang sing anu garing kuwi wis kebeler ya karepmu. Ini megel dia. Mboten ngira jebul ya dianggep karo masyarakat minangka lurahe kono ya jagate dhewe-dhewe. Sampeyan ya ngono. Ya aja mempeng kula niki kula ngedap lho Mas, sampeyan kula tingene Mas Bambang sampeyan jejere kok kabeh kok galak-galak ngono kuwi. Apa ndak kelingan lek tas operasi nang badan kula niki. Ndak kelingan ya Mas ngono kuwi. Mboten. Wong niku lek teng panggung niku badhe kados pundi mawon kondisinipun. Nek dalang pun teng ngarep debok ngeten iki semangate kudu tetep membara. Walaupun itu tidak bayaran atau bayar nukeh mbok sithik. Nek pun teng isore blencong niku kaya dene prajurit maju teng palagan. Lara pun mboten dirasakne. Ha iya, urusane sesuk. Nggih. Lara diurus sesuk. Nah, luar biasa. Dirangkul Pak Anom, melendalang kaya Pak Anom siswi. Lah sing pundi lho? Lah suarane barang ngono kuwi. Nggih, kula niku gampang nemplek kok Pak. Dadi lah ya nemplek dadi Jendra Tata Deka. Rega nemplek. Lah napa niku sing gampang dirungokne niku gampang mlebu teng ati ngoten lho. Ya memang ya jagate lho Mas. Oh iya. Pancen ya jagate kuwi apa gampang mlebu. Mula sang menika saya banter le mlayu, saya dhuwur le mumbul. Sampeyan ya aja wegah ya ngongak karo ora mek wayang tok. Bapak mbiyen ya wayang wong ya ludruk ya ketoprak bahkan pengajian. Ora diundang niku kula nggih ngrungokne melu teko. Luar biasa. Ilmune dalang ini dari beberapa sudut termasuk sampean le dalang ki mau ngen tutur ya kan saka jagate pengajian bareng. Nggih. Luar biasa. Nggih sumroh pisan. Nggih. Masa umroh barang ya pengah ngondol. Mboten badhe. Mboten. Insyaallah mboten. Mas, dalam awake dhewe waras. Nggih. Lah iya wis ngono kuwi awake dhewe waras. Nek sing barepi waras apa ora? Malah sampun sampi. Hebat. Kula badhe nyuwun pirsa estunipun, Pak. Monggo kula derek. Ketika nuwun sewu, lek ruwatan niku lak sakral to, Pak. Iya. Nah, ruwatan niku lak sakral. Napa mboten napa dados larangan terus diselani banyolan-banyolan yang masuk di dalam ke pengruwatan ngoten niku napa mboten larangan nih napa pripun ngoten, Pak? Nanti saya ini ya ora enek sing larang iki, Mas. Oh, ngoten nggih. Dadi bebas mawon nggih. Jane nggih mboten wong diarani ruwatan Murwakala ya kudu sakral lah. Nggih. Iki tuntutane niki para-para wong kudu gayeng kados enten Candireja. Candireja ngruwat gumbrek. Nggih. Monggo menjenengan nuwun sewu benjing badhe dipun timbali kalawan Institut Seni Indonesia. Iya. Tanggal 1 ruwatan wonten ing Pendopo Isi Surakarta. Nah. Niku mengke. Ya beda to, Mas. Benten nggih. Beda. Beda sing disiapke materine nang kono kan ya ora padha lah. Oh, ngoten. Iya. Yap. Nggih. Alah iya. Ha, tujune ya pas prei awake dhewe no. Wo ngono, ya. Ayo. Jam 2 siang, jam 2 siang ngantos jam gangsal. Ya sendereke ya pengabdian to, Mas. Nggih. Pengabdian. Mbok menawi wonten dawuh kangge kangge teman-teman sekalian, Pak E. Napa donga napa pripun? Oh nggih. Kagem Mbak Apida saha Ibu saha Roko Mas Abi
Citra Rifandang yang dalu menika sampun palakrama. Ngalamate keluarga bahagia yang dipunaning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Di antara lain ngalamate keluarga bahagia nggih. Siji wong lanang sing duwe bojo ayu rupane. Siji. Artinya ayu rupane iku ora mek lahir nanging ya tekan batin. Engko bola rupane ayu, lek batine ora ayu kan ya ora bakal tentrem. Nggih. Kan akeh Mas ngono kuwi. Lahire ayu ning batine ndak ayu ngono ya pirang-pirang. Aku ya duwe mbiyen sinden ning jane ayu ning tibake batine ndak ayu ngono kuwi. Nggih kathah, Pak. Nggih. Wong segara jero iso dijaki ngoten nika. Gunung dhuwur kena diunggahi. Wah, nggih. Heeh niku. Dadi insyaallah nek kaya dene Mbak Nganten kuwi ayune lahir tekan batin. Di mana sing penting agamane kuat, Mas. Nggih. Agama kuat. Sing lanang ya kuat, sing wedok ya kuat. Syukur nek gelem salat secara jamaah. Jamaah mawon ini ora nek kelonggaran untuk padu ki ora ono. Nggih. Ngono ki ya karo Mbak Jendra mesti praktekne ngono kuwi. Ora kok berpadu. Arep padu wis Allahu Akbar wis ngasar. Nggih. Tenan. Ayu lahir batin. Nomor loro, ngalamate keluarga bahagia niku anake gampang diatur, anake gampang ditata, gelem bekti nyang wong tuwa. Syarat ya kudu cedhek karo agama. Intine ngono kuwi. Cilaka-cilakane dadi wong tuwek niku lek anake merusal, anake ndugal maneni karo wong tuwa. Nggih mboten, Pak? Nggih. Ngoten nggih. Wong sugih pirang-pirang. Wong derajat pirang-pirang. Nek anake mentheng elek malang kadak akhire disemoni karo pelok pengasih. Ayo turu. Kikisane mung sapala. Palayune ngendelken yayah wibi. Bangketor bangsane luhur. Lah iya ingkang rama balik sira sarawungan wae durung mringarti ning tata krama gem agem agama suci. Biyen para pinunjul anggenipun nuturak ngoten iki lho Mas. Ngangge tembang. Kikisane mung sapala, palayune ngendelken yayah wibi. Anake kuatah ngendeli anake wong pangkat, anake wong derajat, aku lah anake DPR, aku anake bupati, aku lah anake dan sebagainya. Ning terus dia iki ndak gelem tumindak dadi contoh, ini ndak gelem malah merusal ngono kuwi. Sing tak peseni gamelan iki susah ndak ilo-ilo mergo apa? Anake narkoba. Wingi nggih wonten kedadosan, Bapak. Putra wali kota yang dielekne karo kepala sekolahe beto mobil teng sekolahan dielekne malah kepala sekolahe sing elekne dipecat karo wali kotane wekasanipun nuhaken perkawis niku jenenge nak Pangwasa Kinarya Gada mboten dipun keparengaken nggih Pak. Lha niku pun disemoni kalian para ulama luhur niku. Kisane wong sapala palayune ngendelken yayah wibi. Bangkit tur bangsane luhur. Ya ora enek sing maido. Apa anake wong pangkat ngono terus metu dalan sepedaan motor ndak gelem ngangge helm. Lah wong ora duwe surat aku lho anake pejabat. Ha iki kok lek dijupuk nganti cekel karo polisi njupuk bapakku. Lah ngono ki kan anak njaluk ditanya ora ini. Balik sira sarawungan wae durung ndak tau serawung karo wong apik. Mringarti ning tata krama gem agama suci. Tata krama ya ndak karo agama. Niku pancen bebayani. Apa ki mau? Siji, bojo sing ayu rupane lahir batin, loro anake gampang diatur, mulane gaya anak titip nggih Mas nyang kene. Mbak Nganten. Abida. Mas Abi. Mas apa? Abi. Mas Abi. Apa kingko, lek kingko ya ndak masalah. Sing dalang ya ben dalang. Kono butuhe dhewe-dhewe kok. Sing dalang ya ben dalang. Nek perlu sesuk arep saresmi. Genah ora ngono ki. Nggih. Saresmi utawa cumbana utawa sanggama lambang sari saya adoh men. Kenruh wis ngono timbangane angel. Angel di ngertekne ya angel tenan kok. Piye ngono kuwi? Wis ngono ae angel ira kok.
Nek gelem Mas, nek Nggih. gelem. Nggih. Saurunge tumapak gati maca surat Alam Nasroh ping 313. Sadurunge kumpul karo bojo maca surat Alam Nasroh ping 313. lajeng Sik sajake kabeh sing mresani ngentahi kok. Kesuwen le, wong wedok ngelokne. Kapan le kenek le wong enek kene. Malah ngelokne. Ya lek pengen duwe generasi penerus ki ngono kuwi. Ngono. Terus nomor telu. nggih. Nomor telu serawunge karo wong apik. Serawung itu sangat menentukan. Jenengan wis ora leren timbalika, nggih Pak De. Nah niku luar biasa. Serawung karo wong pinter, ilmune wong pinter diserap. Sugenge Pak De Karangpandan, ilmune ya diparini karo sampean ngono kuwi. Serawung ki penting. Serawung kok karo wong pangkat ngerti program negara. Serawung karo seniman ngerti gending. Serawung karo wong sugih ngerti ilmune wong sugih. Ilmune wong sugih kan telu Mas. Wah. Napa niku? Siji sregep nyambut gawe, loro gemi nastiti, telu mentalan. Oh. Heeh ya Bu. Jajal nyantiteni wong sugih daerah kene iki iso uga telu iki kecekel. Iso uga lek sregep mergo nyambut gawe, loro mergo gemi, nomor telu mergo mentalan. Ngono ki enek sing ngono kuwi. Lah nomor 4 nun 1000 Pak Kangko iki ora ngelokne utawa ora maido ora piye-piye. Ning Jeng Nabi le dawuh apik-apike rejeki kuwi saka negarane dhewe. Oh, ngaten. Ewadene kok wingi wekasane pleng nyang Hong Kong nyang Taiwan. Monggo. Ning niku biasane perkarane ki omah-omahe malih seloyo. Nggih. Jantitan ya solo priya ngono. Nggih, sopir kula nggih ngoten kok, Pak. Ya. Sopir kula nggih ngoten. Yang jenenge lancip sopir Hais niku nggih ngoten. Heeh. Bojone nyambut gawe teng Hongkong. 2 tahun niku mboten ngabar-ngabari kirim surat njaluk pegat ngono niku. Saestu niku. Ah ngono ki nek perkarane sing wedok ora kuat, ngempet, hawa, nafsu. Ngoten. Akeh Blitar nggih kathah ngono kuwi. Mulih ngono ki sing lanang dilenggone, Mas. Lepetku njaluk ngapura. Biyen wong liya saiki ya wong liya, nyapa dik ngono kuwi. Lah piye kowe tak tinggal lunga omahe panggah kaya ngene. Ora enek undak-undakan tak kirimi duit barang. Lah anakmu ya ragate ya pirang-pirang. Wis aja gelo. Saiki pegatan ae engko ragate ning ngene pengadilan agama aku sing nyukupi. Sampean njaluk perugian pira? Nate Mas ngoten niku Mas. Nggih. Wong lanang ditantang. Njaluk perugian 20 juta diwehi. Njaluk perugian 50 juta diwehi. Ning sajake iki enek sing sajake sempulur selawase. Nadan sing lanang umure 74, sing wedok umure 24 tahun. Ning kira-kira sempulur warga mahare 3 miliar. 3M, Pak. Heeh. 3M. Lebu metu terus minggat. Ya kuwi perkara ya bene wong sire ya ngono kuwi. Nggih. Nas niku mawon ana papat niku mawon. Nggih. Sendika dawuh. Diparingi tembang napa, Pak? Oh, ngaten nggih. Nggih. Iki kanca pengrawit isih suka-suka Bujana Indrawina. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten niku sing ngendang niku ngendangi jenengan pun dredeg ket Oh, sore. mboten. Ora. Malah semangat, Mas. Nggih. Aku biasane ngeprak ndak kuat sampean kendangi ngeprak iso serawegep nggih mau. Tenan. Janes. Niku pengendang kula lapis kedua, Pak niku, Pak. Oh, iya. Niku sing pertama masih kasih niku Mas Dodo niku. Mas Dodo. Mas Dodo ra iso, Mas Kasih sing maju. Padha aku ngeruwat leh kepepet iki dalange bengi wis minggat awal alen sing ngendang. Lho kuwi lho dadi. Galintungan manis sing ngendangi. Blanding. Ya luar biasa. Monggo sing kinten-kinten kanca-kanca saged mungelaken. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepareng-paring dawuh sing diudari dadi tembang dandang kula riptanipun Njeng Sunan Kalijaga ning cakepane ditulis Mbah Jendra karo Mbah Tata. Nggih. Lamun priya pilih jatuh krami
sing mas padha Kang Sarta Pramana aja kliru pamilihe sepisan bandanipun kabangsawan kang kaping kalih tiga ayuning rupa lan ping papatipun tumungkul marang agama apan iku dadi landhesaning urip slamet donya akhirat. Nah, Dek, Mbak Diva. Ayo, Pak. Cineman cendol kelapa. Kelingan ta? Keling ya. Baik, Jendra nulis klase sakanu Mas Kasih. Klase sakwiting klapa ning pelok 6. Cakepane cendol klapa. Ning niku kula jupuk saking surat surat Taubah. Ngapunten Mas Adi, ngapunten. Saking surat Taubah kula dadekne jineman. Bot-bote ben dingerteni para ingkang lenggah. Ya. Pun temu? Ya. Cendol klapa. Monggo. Cendol klapa anyar krep mendong seta keto bata Cemenangno cling celok cling celok
klopo niki malah tata pun saged lho Mas. Oh nggih. Oh nggih, pun saged. Nggih. Kula nalika dolan mriku, aduh niku lho. Sinemane Mbah Kung sing anyar. Nggih. Cendol klopo. Mereka tata nembe anu. Ruwe pot niki Mbah Kung. Waduh, Nggih. kok angen aku jati. Nggih, lomba maca pat kala wingi alhamdulillah saged juara 1 sekota Solo tapi Surakarta. Ayo, Putune Mbah alhamdulillah. Sukron. Pinter jan kaya bapake. Lah iya. Mas. Pangestune Mbah Kung menika tanggal pira Bu maju ning tingkat provinsi? Tanggal 15 badhe maju tingkat provinsi makili Kutha Solo. Nah, putune Mbah Sukron. Tanggal 15 Bulan iki, Bapak. ya, Ah, tak pasanane lah. terus tanggal 17 ugi lomba nari ugi tingkat Jawi Tengah. Genep pisan. Kayak nyuwun donga pangestunipun. Iya. Wong apa jeneng kates ki ceblok ora adoh saka wite ya no. Yo. Ayo Mas Adi kene Mas. Nah, iki dadak nyaluk lagu barang. Monggo jenenge. Lerem rondo suwe lelenggan kalih kula nggih sawetara. Monggo Mas Adi. Enggak mriki, turuk. Sugeng dalu Mas Ardi Purbo Antono. Wis muni urung miki. Enggak nih Mas. Sugeng dalu Pak Kangko. Wah, Alhamdulillah. nggih. Bijang pinarak watu gede. Oh, kok kene udakara setengah jam ya, Mas? Namung 23 menit. Wah, nggih. Menawi dalu nggih mboten ngantos, Mas. Wah, ngoten nggih. Terima kasih matur nuwun wis kepareng berkahi karo Kakangne Surakarta. Nggih, nggih tampa kangen Mas Kangko. Iya. Alhamdulillah kok including pinanggih Rama Yai Sukron. Nggih. Jan. Dangu mboten sungkem. Itu suara biasa. Takenipun sami wilujeng Yai. Amin. Nggih. Nggih, setengah wilujeng. Kok nganggo setengah? Lah nggih, sikile ya urung utuh. 100%. Ini sing penting wis kena jangka. Alhamdulillah. Menawi kersa tindak ngriya benjing wonten jamu sae kagem Mas Kangko. Weh, apa kuwi, Mas? Sae Mas wonten produk herbal Mas ning Wah, lah kuwi Ning tujuane lho. dalem Jamu ki tujuane nggih apa? nggih ben betah anu, ben betah. Betah napa niku? Tah melek. Betah upacara. Wah. Baik. Mas Kalinggo sehat nggih Pak Lurah. Terima kasih Mas Ardi. Izin, Pokoknya izin, aku Kangko. nderek anu izin pokoknya sowan Sampun. Singosari. Mboten. Kita niku sami-sami warga negara kesatuan Republik Indonesia. Kula Nggih. malah matur suwun panjenengan sapa? Wah. Nek mboten panjenengan bel wau nggih mboten kepireng menawi wonten gelaran dateng mriki Mas. Nggih, wong pancen rencanane iku badhe dipirsani piyambak kali Pak Jiwono. Mboten kabar-kabar sinten-sinten. Nggih. Masyarakat Singosari wilayah Songsong minggah mriki penggemar wayang Mas Kangko. Oh nggih. Nggih. Ngaten. Nggih. Mila niki wau nggih sak mrica kecut sak uni-unine Mas Ardi aja. Kula tak nyuwun suwantene jenengan iki dadak njaluk lagu bareng ngekeki dhuwit ki nyapa jawang. Saya penggemar Pak Kangko 15 tahun yang lalu pernah nimbali di Krampok Singosari. Wah, nggih. Minta lagu tapi gending kutut manggung ke Taman Asmara. Saking kula Pak Mantri Pardi. Wah. Pak Mantri Pardi jung tak kelek Mas Ardi. Dan Nggih.
Lampok salam hormat kagem Ki Ardi Purbo Antono. Alhamdulillah. Pak Pardi menika tumapel minggah daerah Kelampok Singosari Mas, Singosari lenggahipun para kejawen-kejawen sepuh. Oh nggih. Nggih. Kula nggih kelingan nate dipun timbali mriku kok Mas Ardi. Pak Pardi nggih. Nggih, Pak Pardi nate teng wayangane teng pinggir dalan ngoten. Oh nggih leres. Nggih. Nggih. Kula sindene men jek apa jaman semono jek enek sinden pista barang jan. Iya. Aja ngono kowe saiki anakku ragil, Mas. Iya to. Gentos-genten kali panjenengan berarti kula. Nggih. Dateng Pak Pardi. Oh ngaten. Nggih. Mas Kangko, Salam. nguri-uri anu mawon. Napa? Mengenang jasanipun Mas Didi Kempot. Wah, napa niku lagune? Lah Mas Didi Kempot niku lak mboten kiai, nggih mboten ngetinggalken kesantriane. Nanging endingnya beliau sebelum sedo niku lak nyumbang dumateng warga masyarakat terdampak pandemi itu nilainya hampir 7 miliar, Mas. Wow. Kamangka namung seniman jalanan kasarane kan ngoten. Tapi Nggih. memberikan kemanfaatan. Artinya untuk bermanfaat dawuh Yai Abah Sukron ora kudu dadi wong pejabat, ora kudu dadi kiai, lamun to iso nindakke kesaenan murakabi dumateng masyarakat menika sampun luar biasa. Nah, nggih, betul. Nggih. Napa Mas lagune Mas? Lagune anu mawon, damel musik mawon. Kula damel gamelane ajrih wonten Rama Sukron mengki ta. Apa lagune jajal? Mas. Banyulangit. Oh, Banyulangit. Nggih. Nyuwun nada A, Mas. Nah, gen komplit kok. Nggih. Banyulangit sing ana dhuwur kahyangan watu gedhe kalingan mendunge udan telesana atine wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan. Monggo Mas pun dadosaken. Ya. Nuwun sewu para warga masyarakat pundi mriki? Toyo Marto. Nggih, alhamdulillah. Ya. Ya pancen gen komplit kok. Ya. Matur suwun Pak Kangko. Terima kasih Mas Ardi. Mbak Kong Sukron, matur nuwun.